temane Sawang Sinawang wis. Yo wis tak film ning Surya Fatih Channel. Wis ngono totoke gelut ora apa-apa film kok. Tak film iki wis tak syuting. Wah, nah iki piye Mas? YouTube, TikTok, Instagram. Iki ngene lho Mas, Sawang Sinawang lho Mas. Tak jawab tos lho Mas. Dilebok TikTok Mas te piye iki? Sik piye iki genahe? Ora padu lho iki, ora geger ora gelut lho iki. Kok sik sampean ora ngecung-ngecung aku iki, nek jek gelut ayo iki. Piye? Paus. Ora. Saiki nang kek lele piye ketemune? Iki apik kuwi. Awone nang sewu lho. Welut. Lah nek iki nang kek kadal. Kadal bulut. Kadal bulu. Ngono. Berarti Sawang Sinawang. Judule Sawang Sinawang iki Mas iki. Wang Sinawang. Ya wis. Manut aku lho ya iki. Judule Sawang Sinawang lho, Wang Sinawang iki. Ya, bayar kena TikTok kok kan itu. Piye. Apa TikTok mau itu. Cepet karena cepet ngano. Apa? TikTok. Iso YouTube terus ya. Saya nak TikTok wis entuk duit mboten. Nak ngupload. TikTok wis streaming wae. Jajal wis sampean TikTok piye wis piro ping putih iki. Sithik. Oh, bener dek amatir kok. Amatir. Pokoknya gini ku mau Sawang Sinawang iki. Ya Wang Sinawang. Dados saya kan jenengan nyawang TikTok-e kula kados mumbul, belum tentu kula ngrasa iki mumbul. Ngono. Nak dimbul-mbulke mumbul Mas. Oke, semono uga kula nyawang TikTok jenengan. Nggih wonten niku lah. Itu lu iki wis entuk piro. Ketune stres Mas. Lah kuwi ya ngono to, tau ngupload suwe ora tau ngupload. Ya keset. Oh keset bocah ya. Oh. Sawang Sinawang niku wae. Yo ora keset mau ngaji ning temane keset. Oh. Ngajimu temane apa, Sregep? Sergep. Ya ndonga. Ya ndonga, ya ngaji. Yo ngaji. Ya kerja to. Awan macul langit. Si macul langit bengi ya? Bingung aja langit. Heeh, awan Awan masuk. bumi. Ah, bumi berarti kerja ya. Lah matur bojone kok, Pak. Lah kan sing urung dibojo. Ngono. Apa ngene Lah oh, nak sing iki. Oh iki dibojo ya. Oh iki macul iki. Terus napa piye iki? Tekan bojo irung tekan bojo kali. Lha urung tekan bojo karo bukan Mas. Macul langit karo macul bumi. Macul langit di bumi ki Mas. Macul langite gawe golek bojo kok ya. Bagi mau piye, Mas? Sampeyan dulu. Matur bumi yo sing golek bojo barang. Iya. Kudu seimbang. Kok susah no barang. Wis jelas aku sono jare iki. Heeh. Apa iki? Jare mau YouTube. Heeh. Lah iki mu temane keset. Sampeyan dulu ya. Sampan nganu Yo aku sono usaha se. Alhamdulillah, semoga ada barokah dan berkat. Di usahane. Nek kamu balik ngono. Buti lah ono ning ngono sampeyan YouTube lah ono iki kuwi. Nah, ono kan wis nongol kenang. lho nongol. Jajal mesti lah isih. Ora nongol. Buka sik di YouTube. Atau aku tak yo. Aku tak tahun pisan sono. Oh. Ada iling kok. Ngono njaluk ngono to ya Mas yo. 10 video terakhir aku ngupload nah, iku paling upload nang kapan. Ya kapan arang upload Tak enteni iki. Saya video latihan. Urung ono nganu gambaran berarti. Dilukis ya. Urung ono ide cemerlang iki berarti. Saya video kesikten apa coba Mas? Nah iya. Kesikten. Golek ngamen lagune judule penasaran sungguh mati aku penasaran. Lah sing penasaran sapa? Wis ganti meneh. Ya Sawang Sinawang mau. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Lah sing sedih iki sapa? Ora sing sedih kok. Lah itu lagune yo ngono meneh. Oh bar ganti di bukit. Lah bukit itu sapa? Wong bojomu wis di bukit loro. Ngono. Lha ya.
Iya tuh Mas Pipin. Wis nyanyi apa saya? Ayo gasge, sing tak senengi lagune apa? Lagu sapa? Sapa? Sampan sok nyanyi. Iya. Nyanyi nang omah. Ora kok.